Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para sepuh bin sepuh, para bapak, ibu-ibu, adik-adik dari istantan yang dimulakan Allah. Alhamdulillah. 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 Sonten meniko kita diparingi kekuatan kali Allah SWT, dipilih kali Allah SWT, dianugerahi kali Allah SWT, saged rawuh teng mriki majelis derek-derek pengawasan rutin mempelajari dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh kita teng mriki majelis dadosaken tambahipun barokah. Amin Allahumma. Barokah rizkinipun, barokah kesehatanipun, barokah lahir batinipun, barokah dunia akhiratipun. Amin Allahumma. Amin. Salawat dan salam mugi selalu katur kagung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang sampun paring contoh dateng kita, paring suri tauladan dateng kita, inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang dimulyakaken Allah, alhamdulillah kita saged pengawasan rutin teng musholah, iki kula sebut MTM niki. Musholah tengah makam. Pengajian MTM, musholah tengah makam. Niki kersane tambah ikhlas. Iki mboten kok wetan kali kulon kali niki. Kidul kuburan lor kuburan, kulon kuburan, wetan kuburan. Nggih pun niki muga-muga dadosaken kita ikhlas lillahi taala. Alhamdulillah niki kepengin kita ngaos teng mriki setunggal tahlilan kirim donga teng para sesepuh ingkang bapak desa sebagai matur suwun kita. Tempora ahli kubur sedaya kita dongaaken supados pesareanipun ditadosaken kados pertamanan swarga insyaallah. Nek kita kirim donga dhateng tiang-tiang sepuh, kita termasuk ansar ridhanipun tiang sepuh, ansar ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados yuga ingkang birrul walidain, yuga ingkang birrul walidain insyaallah urusan rezeki gak usah donga pun teko dhewe. Niku nek yuga ingkang birrul walidain diparingi gampil kali Allah. Kita nggih maos istighosah. Istighosah niku nyuwun tolong dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kita nggih maos selawat kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawanipun Kanjeng Nabi nek wonten tiyang maos selawat kagem Kanjeng Nabi pisan mawon angsal sedasa rahmatipun Allah. Kita niku wau mau sholawat kuwatah misolawati eco, kita misaget menghayati, kita saget marhaban ya. Marhaban itu artinya selamat datang, selamat datang Kanjeng Nabi. Insyaallah dirawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jenengan ditingali setunggal-setunggal, ditingali kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku welas insyaallah nek jenengan gadahi kesulitan-kesulitan disuwunaken dhateng Allah Subhanahu wa taala supados kesulitan jenengan diudari kali Allah. Amin Allahumma. Wau nggih wonten tola al badru alaina. Kita rasakaken kaya-kaya Kanjeng Nabi muncul teng mriki, rawuh teng mriki, madangi majelis niki. Kita teng mriki mboten pengin napa-napa, pingin zikir, pingin sholawat, pingin belajar dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nate wonten sahabat, sahabat niki namine sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu,
Sahabat Abu Hurairah niki celuk-celuk teng pasar, melayu teng pasar. Tiang-tiang teng pasar dingendikani kalih sahabat Abu Hurairah, wong-wong nang pasar nangguk masjid kabeh. Warisane Kanjeng Nabi dibagi teng masjid. Wah, kepiran warisan dibagi, semangat napa mboten? Seneng napa mboten? Pikirane wong teng pasar paling dhuwit iki ngoten nggih. Akhirnya kupus di teng pasar teng masjid kabeh mergi wonten pengumuman warisane Kanjeng Nabi dibagi teng masjid bareng teng masjid mboten enten tiyang bagi-bagi dhuwit wontene tiyang ngaji Abu Hurairah diseneni kali tiyang kathah sampeyan iki nek ngomong sing temen kok ajarene warisane Kanjeng Nabi dibagi kok onone wong ngaji gak ono wong bagi-bagi duwe. Dijawab kali Abu Hurairah, pancen Kanjeng Nabi niku mboten mewarisi dinar utawa dirham, sing diwarisaken Kanjeng Nabi niku ilmu. Ilmu niki ingkang saged bimbing kita, ingkang saged bahagia akan kita niku ilmu. Lah patos ilmu niku abot. Mugi-mugi diparingi seneng dhateng ilmu, diparingi semangat patos ilmu. Amin Allahumma. Kalau ini niki pertemuan yang ketiga, mugi-mugi saged istiqomah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Kalau ini kita sampun bahas yang pertama dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi kula niki nekani lawange swarga ing dalem dina kiamat. Terus kula dodok, kula kepingin mlebet ingkang jaga lawang swarga sanjang. Sinten jenengan? Sinten sampeyan? Terus dijawab kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jawabane napa? Muhammad. Niki mergi ingkang jaga pintu swarga sampun dipeseni kali Gusti Allah, engken nek wonten tiyang nyuwun dibukakaken pintu swarga, nek jawabane liyane Muhammad aja dibuka. Pertama kali tiyang sing asal mlebet swarga sing saged buka niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak matune Kanjeng Nabi mlebet, insyaallah kita umat sing disini luwih dhisik tinimbang umat Nabi Adam nggih, luwih riyin tinimbang umatipun Nabi Isa, luwih riyin tinimbang umatipun Nabi Musa kali nabi-nabi lintun-lintunipun. Alhamdulillah niki keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Barokahe mergi kita dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat napa mboten? Eca napa mboten? Alhamdulillah. Umure titik metune kari mlebune di sini. Nggih. Nggih. Umure titik napa kata niki? Titik nggih. 70 tahun ngoten nggih. Umure Nabi Rin, umure Nabi Nuh niku pinten umure Nabi Nuh niku? 950 nggih. 950. Zamane Nabi Nuh nek wonten tiyang mati umur 200 tahun terus mati nom. Nek wonten tiyang mati umur 200 tahun sakmene rek sik nom wis padahal umur 200 tahun. Nah niki umat Kanjeng Nabi niki namung kedik 70-80 tapi mugi-mugi diparingi barokah. Amin Allahumma. Amin. Lah barokah niku napa? Barokah niku, barokah niku mboten kok dhuwit-dhuwit mboten entek-entek niku, lak digawe jajan nggih. Lak mboten semrot rasane napa-napa. Dhuwit bisa teng lemari, mboten telas-telas, niku mboten diarani barokah. Engkang diwastani barokah niku ziyadatul khair,
kebagusannya itu tambah-tambah terus itu diarani barokah. Injing asal ganjaran, nggih. Siang asal pahala, sonten asal pahala, kajengi film asal selalu dapat pahala, dapat kebaikan, niki sing disebut umur ingkang barokah. Mugi-mugi umur kita selalu tambah barokah. Amin Allahumma. Bon, niki pelajaran berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa naf'a wa intifa' wa mudhakarat wa tadhkir wa ifadat wa istifadah wa al-hatha ala tamasuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa du'a ila al-huda wa al-dalal ala al-khair intiqa'a ujillahu mardati wa qurbi wa thawati amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyid Ahmad al-Hashmi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa al-misairi salihina fi dharini amin. Fi kitabi Mukhtar al-Ahadith al-Nabawiyya wa al-Hikam al-Muhammadiyya ila al-Qal itti al-ma'rufa wa jtanib al-munkar. Ini hadis ingkang nomor kali ini dawanipun Kanjeng Nabi ya. Dari itu tekan itti nekanono sopo siro al-ma'rufa ing kebagusan. Kebagusan itu nopo kebagusan ya. Nopo mawon ucapan penggawean sing dianggap apik niku disebut kebagusan ya. Nopo mawon sing sae-sae baik berupa perbuatan niku nopo mawon niku disebut kesaenan. Lan nopo mawon sing dianggap syariat niku elek niku disebut kemungkaran. Niku. Kemakrufan niki kesaenan niku kathah. Termasuk tiang jaler nggih kudu sing apik teng tiang estri. Nggih. Sing estri nggih kudu apik kali teng tiang jalan. Contohnya nopo niki kula tangleti ya. Asline sing kudune macak niku wong wedok napa wong lanang? Wedok. Wong lanang. Ayo. Asline sing kudu macak niku wong lanang napa wong wedok? Wedok. Wonten sing jawab wedok. Nggih. Dadose nek tiyang jaler mantuk nyambut damel wong wedok macak mesam-mesem ketok ayu ambune wangi, sing lanang seneng apa mboten? Seneng. Bu. Sing kudune macak wong lanang apa wong wedok? Wong lanang mboten. Seumpami bu jenengan sing lanang mantuk ambune kowecut durung adus brengos sing mboten nate dicukur gak tau kramas kalih kowecut ngebiosi sampean yuk nopo kira-kira kelagupun apa mboten kecut apa kowecut kowecut. Makanya sing diarani kebagusan niku wonten al-mu'asyarah bil ma'ruf niku nopo wonten ing Al-Qur'an walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf. Tiang jaler, tiang estri niku sami, enggak ada kewajiban, enggak ada hak. Tiang jaler nggih kudu ngelampahi kesaenan ning tiang estri niku wonten. Makane tiang jaler nek tiang estri wau terose kudu macak, tiang jaler nggih kudune macak. Nggih ten kaca brengose ditata. Mosok brengos mboten nanti dicukur blas kaya. Dadi nek mung beta to mboten kare disaring. Prengose pun ngeten. Dadi teto brok niku biasa kan disaring. Niku tes ampas-ampase dudak ditutup mboten kare saring mergo brengose wis. Mbok otomatis niku. Sing teto diambu kirap-kirap ya. Kayak diserutuk sapu kerak ya. Namine mu'asyarah bil ma'ruf, kita kudu api ngoten. Mengane nggih klambine nggih ngoten, tiyang jaler nggih ngoten. Nggih tangane sikile nggih disabuni nggih. Mantun tandang gawe ngecor mau bawa sikile mboten disabun telas, sing wetok dicekel.
iki kertas gosok tak aspal pindan anu sano nggih sampun. Al ma'ruf niku kebagusan. Kebagusan niku napa mawon? Wonten nate sahabat niku matur teng Kanjeng Nabi. Wonten sahabat-sahabat matur dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus sahabat-sahabat ngeten. Kanjeng Nabi niku tiyang-tiyang soge-soge niku lu enak. Ajen napa mboten? Nggih. Wonten bangun masjid sing saged nyumbang wong joge. Wonten acara selawatan sing saged nyumbang wong joge. Mugi-mugi soge standar. Soge niku teng ati. Soge niku teng ati. Nggih. Buktine napa wonten tiyang niku wonten tiyang nggih. Niku masjid niku damel masjid panitia. Kalih panitia mboten diparani tiyang niki. Mergo diarani tiyang-tiyang mboten ya. Mboten ya. Kalih panitia mboten diparani tiyang. Lho wonten iki tiyang sing mboten diparani iki panitia takmir masjid dicelatu. Sampeyan gak marani aku, diarani aku gak kepengin ganjaran tapi sing diparani kok wong soge. Betoyo kalau ke masjid, masya Allah. Makanya saya diarani soge al-gina ginan nafsi. Soge niku soge nih hati. Saged tumbas beras, alhamdulillah. Boten saged tumbas iwak macem-macem. Ginandur lombok, ye. Diguyang kecap, digoreng nontem, tempe anggur uyahe petang sendok lah awet tempe ini. Sing penting sebabnya mlebu warak alhamdulillah. Alhamdulillah dene kok wonten ya terlalu yang rada ketut kata titik diganti kotake mboten tempe tahu tak podo wae kedele ganti empal nggih ya, mugi-mugi diparingi rezeki kang kathah halal barokah. Niki wonten para sahabat matur teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok ecot yang sugih-sugih niku saged sedekah ya Rasulullah. Dhaba al-dusur bil ujur tiang-tiang sopir ku betok ganjaran ku wadah mati ganjaran ini kata tempundi-pundi kata titipani ya. Tumbas kebun temerka diwakafakan damel masjid, tumbas kebun temerka diwakafakan damel langgar sak pondasi ini sak sembarang lah kita ini ya apa sak jaring ya kepingin lambat sama kayak doa sama kepingin tanggil langgar ya kepingin loh kak sama kayak doa ya wis tak ganjaran ini dibandingin ganjaran ini tapi ya timbang kepingin tak nih ya mungkin sakit dibandingin longgar standar. Amin Allahumma. Terus sahabat ini ngeten tiang-tiang sogen wajok ganjaran ini kata sakit sota-sota kok terus yusoluna kamal yusoli piyambake sholat kurang di sholat nah urusan sholat ganjaran ini podong nih katanya nih waya sumu nakamana sumu tiang-tiang soge ini pun diposo kita nge poso nah kita mungkin sakitnya ini kalau saya ini sholatnya nge podo sholati kalau saya ini poso nge podo poso waya tosadaku nabi fuduli amwalihim terus tiang-tiang ini saged sodako kelawan yotro-yotro lumiani ini kuo. Terus dijawab kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa to Gusti Allah niku mboten ndamelaken damel jenengan sedekah-sedekah sing kathah sak liyane sedekah ya yatra. Dijawab kali Kanjeng Nabi inna likulli tasbihatin sedekatun. Estu setiap maca tasbih niku nggih ganjarane kaya sedekah. Jenengan sedekah 1000 asal ganjaran apa mboten? Jenengan sedekah 1000 asal ganjaran apa mboten? Jenengan maos subhanallah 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 mantun salat 33 ganjarane kata apa mboten? Sak pinten? Kirangan terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
tiyang maca subhanallah niku ganjarane sak donya. Seumpami ganjarane sampean diparingake teng ngriki diseneni wak lura, sampean parkir nang kene iku terus liyane dadi endi ganjarane? Donyane ben. Mangkane ganjarane niku mboten diparingake teng donya, mboten mok donya niku. Niku subhanallah. Dereng alhamdulillah. Alhamdulillah mawon niku saged ngebeki piringane timbangan amal. Semerat piringane timbangan njenengan. Nek njenengan timbang beras wonten nggone pun wonten nggone beras. Njenengan alhamdulillah mawon niku pun bet timbangan amal teng akhirat niku. Niku nek bisa, lan nek pengen, lan nek mantun salat ping 30, telu salate ping gansal, ping sak umur urip. Sak pinten ganjaran njenengan. Makanya wonten sebagian wali-wali ini Gusti Allah wiritane mboten ngenteni mantun salat. Sampeyan tingali tiang-tiang sing derek tariqa-tariqa niku mesti cekelane tas tasbih. Damel njupili ganja ganjaran pun nek sampeyan mboten saged nyaingi wong-wong sing sugih-sugih niku sing kata wiritan. Nah nek urusan kene melok wiritan pisan nggih pun bejane awak nggih. Wis oke, sergap ibadah, sergap sotako, masya Allah. Niki anugerahnya Gusti Allah. Makanya ini di ngaji niki kula awali tahlil. Jenengan kersane dicatet kalau Gusti Allah dados yugo ingkang soleh. Yugo ingkang soleh niku mboten yugo ingkang durhaka. Yugo ingkang soleh niku rezekine kathah. Ditambah malih istighosah. Aku yakin mantep, kula mantep nek njenengan istiqomah insyaallah tambah sugih. Nggih. Njenengan kepengin roda pinten? Roda nek tok napa sak mobile. Nggih. Insyaallah, nggih. Wis kula nyuwun teng Gusti Allah mugi-mugi sing rawuh ngriki ya Allah njenengan tata sedanten. Sak sedantene digampilaken kali Allah Subhanahu wa taala. Masih mboten kula dongaaken nggih budhal dhewe. Wong wiritane tahlil kali isti gosa ditambah mali sholawat dicangking karo Kanjeng Nabi. Lapo sampeyan kok ga iso guyu sumpek ta diwadul nang kali Gusti Allah. Gusti niku lumat kula sumpek. Sampeyan paringi bunga apa Gusti kula niku welas kados njenengan. Njenengan welasi Gusti. Diwelasi kali Gusti Allah. Sing dadosaken susah diilangi kali Allah. Amin Allahumma. Amin. Wa kullu takbiratin sadaqah. Jenengan maos Allahu Akbar niku nggih kebagusan, niku nggih sadaqah. Sadaqah artine angsal pahala. Wa kullu tahmidatin sadaqah wa kullu tahlilatin sadaqah. Jenengan alhamdulillah niku ganjaran. La ilaha illallah nggih ganjaran. Wonten dawuh nek teng tahlil niku wonten sing afdhalu dzikri fa'alam annahu La ilaha illallah. Saapi-api dzikir niku la ilaha illallah. Wonten sing ngamal hadis afdhalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Niku ganjaran niku ana. Nek wonten tiyang nggih saged matur la ilaha illallah Allah Muhammadur Rasulullah cap tiyang niki dados ahli swarga. Amin Allahumma. Masih yo wedi. Halo. Masih yo? Masih yo tau nakal. Masih yo mlebet. Tak ojo ditambel gandulan sak mlebet-mlebet titik sing penting la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini repot dak ya tadi. Mungkin-mungkin dikampilakan kali Allah ngelambai saya. Enggak, ganjaran itu apa? Sampai tamat ujian ya. Miftahul jannah La ilaha illallah. Terusin apa? Miftahul jannah La ilaha Muhammad
Rasulullah. Nek ngene iki mboten diterjemahaken. Lah nek teng Jawa Tengah diterjemahaken. Mergo nek teng ngene iki diterjemahaken digojlok ya arek-arek. Lawange swarga. Ora balik golek lawang. Nek teng Jawa Tengah niku no kunci. Kuncine swarga. Miftau jana kunci nes, kalau balik boleh kunci aja dulu. Kadang Jawa Tengah itu diterjemahkan. Mungkin-mungkin kita sakit nyekeli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ngantos kita ketemu kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Wa amrun bil ma'rufi shadaqatun. Ngejak datang kesaenan niku nggih. Sodako, wonten juga nih boten purun ngaji, diobrak-obrak ngaji. Niku nggih, sodako. Wonten kanca-kanca dijak ngaji, niku nggih, sodako. Wonten kanca-kanca dereng asal pendamelan dipatosaken, niku nggih, sodako. Wa kullu wa nahyun anil mungkari sodako tuh. Terus wonten tiyang kajeng ngelampahi keawonan kok diilingaken niku nggih sedekah. Le aja banter-banter nabrak pager. Niku nggih sedekah direnci mboten sida nabrak pager. Seumpami nabrak temenan, lambene suwek ya didontomaken. Awis napa mboten didontomaken lambe? Niku boleh telas kata, ya, telas kata. Inti al-ma'rufa, ya, nak wonten kesayangan-kesayangan jenengan lampahi. Saged nulung tiyang sak saged-sagede jenengan lampahi. Wa jitanib lan ngadono sapa sira al-mungkara ing kemungkaran. Napa mawon sing awon-awon jenengan tepi. Kalau sampun matur napa mawon sing dilarang kali Gusti Allah niku mesti bahaya. Mesti bahaya. Mboten bahaya sakniki nggih bahaya mungkin. Wonten sing bahaya ketok ngenteni 5 taun. Nggih. Wonten sing langsung ketinggal, wonten sing bahaya niku tentunya pun ketinggal. Terus napa mawon sing diharamakan kali Allah, kali Kanjeng Nabi niku mesti bahaya. Makanya sing haram-haram itu mesti bahaya. Nedo napa babi. Bahaya napa mboten? Niku nek nedo babi niku saged menyebabkan kenging cacing pita. Terus napa malih? Sate segawon, semerap segawon. Napa? Niku nggih mboten angsal. Bahkan iler niku mengandung bakteri sing mboten saged mati masih diparingi deterjen napa mawon. Masih dibai clean, masih dinoboten saged mati. Bakteri niku saged mati nek kenging debu. Makane nek tiyang kenging iler segawon nek ngombah dicampur debu, dicampur lemak. Niku kehebatane Allah Subhanahu wa taala. Allah kok hebat nggih. Sing semerahmu Gusti Allah sing nyiptakaken. Mangane kita umat Islam kadang mboten kadhe neliti. Mboten kadhe neliti. Sing penting melok Kanjeng Nabi mesti salah. Lha tiyang-tiyang sing mboten iman larang diteliti sik temen ta gak iso bersih nek dikeki debu teliti mboten mikroskop. Terus mlebet teng laboratorium, kocone ngilang nggih kandel niku. Terus penelitiane kudu dados teriennya termacam-macam, terus baru neliti, terus pinter-pinter tahu, ternyata menemukan leres temenan. Baru lu temen rek. Niku butuh waktu sing lama, butuh telas ya terus sing kata, butuh sekolah sing dukur. Lah kita umat Islam cukup nderek Kanjeng Nabi, insya Allah selamat. Napa mawon sing bahaya mboten angsal. Mergi Allah sayang dateng kita supaya kita niki selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin. Wastanib al-munkar wa ndir ma yujibu
udunaka ayyakura lakal qaum. Terusnya nyaten. Terusnya dawuhe Kanjeng Nabi nyaten. Wandur lan angen-angen no sapa sira. Ma ing perkara yujibu kang gawakaken apa ma udunaka ing kuping sira. Ayyakula enjen to ngucap laka marang sira. Laka ing dalem sira sapa al-qaum. Ida kum ta indalam nalikani ngadik sopoh siro min indim saking asani kaum fakti mokan kanan sopoh siro hu ingmah. Jauhnya kan jika nabi nyata. Nek sampean mari ngelakoni opo-opo terus sampe nyingkri ye. Jenengan matur ngelampain opo-opo ye. Terus jenengan tindak. Kok dirasani wong rasa nangain itu nek api ye. Dirasani api. Ini bisa melakoni malis ngati. Contohnya nyata, wonten lare tibo, nih. Wonten lare tibo. Jenengan kajine ngantor, kajine ngantor wonten lare tibo. Lare ngetin langsung mobil sampean pinggiraken, lare sampean tumaken, sampean betul teng rumah sakit. Bareng jenengan budal, terusnya tiang-tiang sing jenengan tinggal teng embong. Uang kape mau kata nyambut gawe kasih do nyambut gawe demi nolong uang dipuji kau yang ngeten seneng apa boten? Cara gampangnya ngeten. Nek jenengan mantun ngelampai keapian terus dipuji-puji kali tiang uang barang api mesti dipuji. Maka nih sing api-api niku sampean lakoni. Lah nek jenengan mantun nglampahi napa-napa terus dirasani sing elek-elek berarti niku barang elek niku sampean tinggal tinggalaken. Halo. Nggih. Pokoke ngeten. Nek jenengan nglampahi napa-napa kok joge dirasani elek niku mboten usah dilakoni. Conto seumpami kula, kula nggih. Kupu kabeh numpak peda motor sebuah terteng kampung 100 km per jam kawasan oblong putih seopan boten kumpulan kira-kira terusnya wong kampung yang nama oh kaji gak tayo jarinnya mondok jarinnya usetat ngobongnya nabrak arek cili ya apa gak tayo sing kaya ngeten iki aja dilakoni. Dadese teng kampung nggih klambi sing sopan, numpake sing alon. Alon pelan-pelan monggo kadang kok katuk manuk reko kulo rasakno iki. Lintang teng dalan monggo aku. Nggih pun iki ngormati tiyang kata saka wonge gelem ngomongno wong bakal diwongno. Oh, niku nggih. Dawuh kok Kanjeng Nabi nyaten iki. Nek jenengan mboten semrap sing apik niku napa sih sing elek niku napa sih? Gampangane ngaten. Nek mantu jenengan lampahi kok dipuji wong terus sampean seneng, sampean terusno. Nek joke jenengan lampahi terus dielek-elek wong, niki sing elek-elek wong sing mboten bener lho. Sing elek-elek niku wong sing bener lho. Lah nek wong sing gak seneng wong sing hasud iri mboten bisa direken. Jenengan pengajian kok dielek-elek nggih. Mboten bisa di rekan. Jenengan nulung tiyang kok dielek-elek berarti wonge hasud iri mboten bisa di rekan. Niki sing dibahas niki tiyang ingkang nulung standar. Yang sing standar. Nek jenengan nglampahi sing kesae-sae kok disanding tiyang niku berarti barang sae temen. Nah, wonten barang api tapi nek dilampahi kadang dirasa rasa. Halo. Ngeten iki nggih ningali-ningali nggih. Ningalnya, makanya kadang tu ngeten. Wonten barang ni tu gak bener, gak boten salah. Tapi nak dilampahi, dah terusakan masyarakat ni tu bingung. Yeah, lu ngeten ni kadang tu lo tinggalakan. Contoh ngeten, terawih biasa tengeriki langsung tiga nopo kali tambah setunggal. Kali tambah setengah. Kok seumpami moro-moro wonten lari mantun di pondok, moro dimami trawe tiga rokaat sak salaman jenengan bingung nopo boten. Tidak merasa-rasanya nopo boten. Mending boten bisa dilakoni. Bingung nopo masa?
masih yo bener masih wonten kita ape. Iki mulai mondok aliran sesat jare men padahal kita ape wonten. Dados jenengan seumami lari sing mondok-mondok sing ngaji, masih yo sampean pinter ojo nglakoni barang-barang sing masyarakat mboten semer semer ndadekno gaduh. Sakno sing ningali sing ningali. Niku nggih. Contohnya kata sendiri, makanya kalau hindari terawih langsung tiga rakaat sah, sah. Ini pun biasa ya wong-wong yang nelfon itu malah. Terus kadang ya tenggolten barang uapi, tapi tidak ada roti yang nih kok kacang ini dekat di. Soalnya mulai ngantuk lagi, Mekah mau datang Mekah, mulai terus jubahan, udengan, nampak sepeda motor di motor tenggelam motor begitu kinten-kinten corong motor ni terus cangkruk temarum yang nampak kira-kira sunan di timangkes tapi sekadang wonten pertolongan ibu api tapi kali adat masyarakat niki coro ditinggali boten kuat makanya kalau kadang ibu masih jumatan kajeng ibu dengan ibu wah kok nang sakno sing nang pinggir sunandi iki kok pesek wis serbantinya tenaken kok kula nek kadang betul serbantinya tenaken wis isin kok mboten pantes ngono awak dhewe wis ngene masih wali manggil lalaran ngeten niku wis kumpulan ngeten nggih pun budal wali mak pun mantuk nggih mantuk kan eco sami kali masyarakat nggih ya tunggu-tunggu bareng tiang curhat nggih eco tiang ngomong nggih eco ngoten. Terus terusnya kanjeng Nabi barang nek joge dirasani api terus sampean seneng dibakas ke api aneh sampean terus no nek barang joge terus rasan-rasan elek mboten tepak sampean tinggal tinggal wah posing penting hati ini ojo sana sing delok ya sana sing delok tuas kerut-kerut ya nah nanti nolong hati ini kerut-kerut itu mboten ang. Halo. Maka sakjane dene ningali hadis-hadis ini teng hadis-hadis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi rambut sak pundak ngeten. Menten iki rambut Kanjeng Nabi. Nggih. Rambut Kanjeng Nabi sak menten. Rambut Kanjeng Nabi sak menten ku wonten fungsine wong Kanjeng Nabi perang. Nggih. Dados kok seumami dibacok niki wenteng kenging rambut rambutin boten keng guru nih dan yang seumpami kaji rokim rambutin gondrong tapi itu nyamar nih lo nyamar nih nah ini kaya datas wonten perkawis-perkawis sing jokin datasakan kok seumpami didatasakan bahan rasa-rasan sing awan kali masyarakat monggo ditinggalkan sakno sing mbaka sing rasani kali ngene wau perkawis-perkawis berarti mboten sae niki tolak ukur ngeten iki niki kanjeng andai kata tiyang mboten ngaji niku semerap pokoke nek dadi rasan-rasan api berarti barang api nek dadi rasan-rasan elek berarti barang masih ora mboten ngaji niku semerap niki dados barometer. Ini Kanjeng Nabi ini pinter bahasanya simple, ini tidak terusakan tiang ini semerah oh, nek ini kok joget dirasanya uang, gak api, bisa tak tinggal nolis oh, makanya ngerti, nonton paling ngerti nopo mau nek